Rahayu Sagung Dumadi. Berkah dalem Gusti mugi tansah kajiwo lan kasariro. Ing kalodhangan menika badhe kula waosaken cariyos alaming lelembut majalah panyebar semangat kanthi irai-irahan Omah ing dhuwur kuburan lawas. Anggitanipun Bapa Mardoyo wilujeng midang ngetaken. Wis seminggu Bapak Epalupi mboyong keluargane manggon ana omah anyar. Gegayuane kepengin duwe omah dhewe wekasan bisa kelakon. 10 tahun luwih adus keringet nyambut gawe ana perusahaan swasta. Saiki kuwi oleh-oleane. Turan belanjan sedidik mboko sedidik dicelengi. Diklumpukake karben bisa duwe omah dhewe. Mudi gemi lan ngati-ati. Urip prasaja ora seneng mubra-mubru. Mula nalika ana wong nawani lemah kapeling, Bapak Epalupi ora nganggo mikir dawa. Agi-agi dibayari. Senadyan isih wujud sawah, nanging wis dadi tanah darat. Kena diteki omah. Pancen kapling kuwi isih wujud sawah. Aduh karo kampung. Petunge Bapak Epalupi yen wis ana sing miwiti ngedekake omah ana kono, mengko kiwa tengene rak bakal nyusul. Nganti 3 minggu manggon ana omah anyar, Palupi lan wong tuane sarta adine ora nemoni kedadeyan aneh. Wong sak omah ngrasakake seneng. Apa maneh hawane seger lan sesawangan kiwa tengen katon nang semake. Yen awan akeh manuk nebo golek pangan ana sawah. Ngarepake wayah surup katon manuk kuntul dampiak-dampiak ing angkasa mulih menyang susuwe. Ngancik minggu kaping 4 atine Palupi wiwit krasa ora kepenak. Kadang kala gitoke mengkirik. Dasar duwe kaluwian bisa meruwi makhluk ora kasat mata. Palupi ngerti yen ing jero omahe iku akeh demite. Palupi keweden banjur mencorot mudung saka dipan. Dheweke mlayu nyusul turu ana kamare ibune. Esuke keanehan sing dirasakake mau diceritakake marang bapak lan ibune. Nanging kabeh ora ngandel. Semono uga critane rewangi menawa saben bengi dheweke krungu swarane wong olah-olah ana pawon. Uga ora direwes. Dening bapak lan ibune Palupi kuwi mau. Bakdo maghrib Palupi wis mapan ana meja sinau. Jalaran ana PR sing kudu digarap. Bengi kuwi hawane panas. Rasane sumuk. Palupi kepengin buka jendela kamar karo ben angine mlebu. Nanging nalika buka jendela, dheweke njundhil bareng ujug-ujug mak bedengus ana rerupan medeni ing ngarepe. Ibu, Palupi bengok soro karo banting jendela.
Ono apa nduk? Bapak lan ibune kaget krungu panjerite Palupi. Pocong bu. Ono pocong. Kae ngadek ono ngarep jendela. Wang sulane Palupi karo ngruket ibune. Endi? Ora ono apa-apa ngene lho nduk. Kandane ibune Palupi karo anguk-anguk menjaba liwat jendela. Bapake Palupi banjur metu karo nggawa pentung ngubengi omahe mbok menawa ana wong sing sengaja meden-medeni anake. Mau ana kono, Pak. Ngadeg madhep ngidul. Wong sulane Palupi kanthi awak isih ngewel keweden. Mbok menawa mung angen-angenmu. Mergo kowe seneng ndeleng film horor. Buktine omah iki wis dibengi bapak. Nanging ora ana sapa-sapa. Tuture bapake Palupi. Palupi meneng wae ora wani madoni bapake. Nanging dheweke yakin menawa rerupan kuwi mau bener-bener pocong. Lagi sepisan kuwi dheweke weruh wujude pocong. Sadurunge Palupi mung ngerti saka gambar utawa film horor. Wiwit kuwi kerep ana kedadian aneh ing jero omah. Palupi uga ngerti menawa kamar mandi, ruang tamu, lan pawon ditunggoni lelembut. Malah sing manggon ana kamare Palupi ora mung siji. Lelembut-lelembut mau kadang kala ngatonake wujude marang Palupi. Ndeleng glagate sajak padha kurang seneng marang dheweke. Malam minggu, bapak, ibu lan adine Palupi padha nonton televisi ana ruang tengah. Suasana njaba udan riwis-riwis. Hawane adem. Palupi ora melu nonton televisi karo bapak lan ibune jalaran ora seneng acarane. Dheweke pilih nonton televisi ijen ana kamar. Bisa milih acara sing disenengi. Mergo hawane adem, oleh nonton televisi karo teturon ana ndhuwur kasur. Lagi rame-ramene film, dumadakan televisine mati dhewe. Nalika tangane Palupi grayah-grayah nggoleki remote, awake kaku ora bisa diubahake. Tutuke mingkem rapet kaya dikancing. Dumadakan Palupi weruh ana wujudaning bocah cebol sepirang-pirang metu saka pojok kamar karo nggawa pentung. Pentung diatung-atungake marang Palupi karo bengok-bengok. Nanging ora cetha omong apa. Bocah-bocah cebol kuwi sajake nundung Palupi lunga saka papan kono. Palupi wedi banget. Nanging arep mengok ngundang ibune ora bisa. Bareng bocah-bocah cebol mau padha ilang. Awake Palupi kaya diculi saka bebandan. Bisa obah lan bisa ngucap. Nanging lagi wae arep mengok ngundang ibune. Bocah-bocah cebol mau metu maneh saka pojok kamar. Awake Palupi dibondo maneh. Lan kaya sadurunge bocah-bocah cebol mau bengok-bengok karo ngetung-ngetungake pentunge. Bareng bocah-bocah cebol mau ilang, awake Palupi lagi bisa diubahake. Tutuke bisa mangap. Palupi agi-agi mencolot saka dipan
mlayu marani bapak lan ibune. Kowe kuwi ana-ana wae, Nduk. Kuwi jenenge tindien. Nggonmu mapan turu ora bener. Dadine lakune getih ing awakmu ora lancar. Kuwi sing dalari impenmu medeni. Kandane ibune semu maido wadulane palupi. Palupi cuwo. Rumangsa ora ana gunane wadul karo bapak lan ibune. Bapak lan ibune tetep ora ngandel karo critane. Kamangka lelembut-lelembut kuwi anggone ganggu palupi sewayah-wayah. Ora mung wanci bengi wae. Nuju sawijining dina, palupi karo adine mulih sekolah gasik jalaran gurune padha rapat. Baline numpak becak lengganan sing disewa kanggo ngeterake lan metuk sekolah saben dinane. Tekan ngomah, rewange lagi masak kanggo mangan awan. Sawise nyerehake perabotan sekolah lan ganti sandangan, bocah loro padha nonton siaran televisi ana ruang tengah. Setengahe nonton televisi, dumadakan palupi ditekani wong gedhe dhuwur kaya londo. Tekane ora mung ijen, nanging karo nggawa kanca akeh. Palupi dicandhak tangane, dilarak arep digawa lunga. Palupi jelih-jelih njaluk tulung adine. Adine ora ngerti karepe mbak yune iku. Bisane mung melu nangis. Semono uga rewange mlayu mrana mrene. Ora ngerti kudu tumindak kepriye. Ora ngerti sangkane ujug-ujug ana piyayi putri sepuh mara karo nggawa gitik. Kanggo nyabeti demit-demit sing padha nyikara palupi. Ayo, diuculake apa ora? Yen ora gelem ngeculake ndak sabeti kabeh kowe. Iku putuku. Kowe ora kena ganggu gawe. Ujare nini-nini kuwi. Demit-demit kuwi padha mlayu karo jerit-jerit mergo kelaran kena sabetan gitike wanita sepuh iku. Wes, Nduk, menengo, aja wedi. Aku iki mbahmu sing bakal ngayomi kowe. Aku mapan ana kono kae. Kondo mangkono, nini-nini mau mlaku menyang pojok kidul wetan pekarangan ngomah. Pancen ing kono ana punden sing mepet sawah. Punden kuwi wis ora krumat. Wong-wong kiwa tengene kono ora ngerti kuwi pundene sapa. Palupi saiki rumangsa aman jalaran samangsa-mangsa demit-demit kuwi ngganggu dheweke. Nini-nini mau ajek teko mitulungi. Menawa bapak lan ibune lunga, palupi ora kuwatir diganggu. Malah saiki yen sinau, palupi milih ana kamare adine. Jalanan cedhak karo pundene nini-nini kuwi. Esuk kuwi, palupi karo adine mangkat sekolah numpak becak lengganane. Mangkate sowang-sowangan karo bapak lan ibune sing arep tindak nyambut gawe. Ono rasa ternyuh marang adine, jalaran kudu bisa ngayomi nalika adoh karo bapak lan ibune. Sawise ngeterake adine menyang TK, palupi agi-agi mlebu kelase dhewe. Jam wiwitan wulangan matematika. Tumrape palupi ora kangelan, senadyan kanca-kancane ngrasakake angel. Kanggone palupi enteng-enteng wae.
Nanging barengan cek mulangan sandake, atine Palupi wiwit goreh, krasa ora kepenak. Gethoke krasa mengkorok lan awake merkinding. Bareng noleh memburi, ngerti-ngerti wis ana demit sepirang-pirang nedya nglarak dheweke arep digawa lunga. Demit-demit sing ana ngomah padha nyusul menyang sekolahan. Mbok menawa ngetotake lakune. Mbok menawa ngetotake lakune becak. Palupi bonggo sak rosane. Tangane kenceng ceklan meja karo jerit-jerit ngundang ibune. Bu, tulung. Bu. Tulung, Bu, tulung. Sambate Palupi ngaruworo. Bocah sekelas padha kaget, ora ngerti sebabe Palupi nangis dadakan. Pancen amung Palupi dhewe sing bisa meruwi demit sepirang-pirang padha ngeret-ngeret dheweke. Ibu gurune uga ora ngerti ya gene Palupi nangis jerit-jerit. Mireng tangise Palupi, kepala sekolah lan guru-guru liyane padha moro. Melu ngareh-areh karo ben bisa meneng. Adine uga teko, nanging malah melu nangis. Kepala sekolah banjur nelpon ibune Palupi supaya teko ana sekolahan. Ora watara suwe, ibune teko. Gupuh-gupuh marani Palupi sing isih nangis sambat ngaruworo. Bu, aku wedi Bu. Kandane Palupi karo ngruket ibune kanthi kenceng. Wedi ana apa to, Nduk? Pitakone ibune karo ngekep Palupi. Padha mara mrene Bu, wong sepirang-pirang padha ngeret-ngeret aku Bu. Sopo? Sing ana kene mung bapak lan ibu guru sarta kanca kancamu lho, Nduk. Ujare ibune ngleremake atine Palupi. Dudu kuwi Bu, demit-demit sing ana ngomah padha nyusul mrene nglarak aku arep digawa lunga. Aku wedi Bu. Tangise Palupi saya memelas. Kuwi mung parasamu dhewe, Nduk. Jaran kuwi seneng alamun. Ana kene ora ana demit lan ora ana demit nggodha menungso ing wayah awan. Demit kuwi sabane wayah bengi. Tumanggape ibune tetep ora percaya karo omongane Palupi. Bareng ibune teko, demit-demit mau padha lunga. Mbok menawa demit-demit kuwi wedi yen karo ibune Palupi. Palupi katon sangsaya memelas. Awake kuru pucet nglentur ora duwe greget. Atine nelongso jalaran ora ono sing ngerti kahanane Palupi sak beneri. Bapak lan ibune ora percaya menawa dheweke disikara dening bangsa alus. Malah kepala sekolah lan ibu gurune padha duwe penemu menawa Palupi kena gangguan jiwa utawa stres. Kepala sekolah mrayogakake supaya Palupi diperiksaake menyang psikiater. Kepala sekolah uga ndawuhi supaya Palupi pindah sekolah. Krungu dawuhe kepala sekolah mengkono mau, Palupi tambah keloro-loro atine. Dheweke dianggep bocah ora waras. Banjur diwetokake saka sekolahe. Bapak lan ibune ora bisa ngopo-ngopo. Kepaksa nampa keputusane kepala sekolah. Palupi dipindah menyang SD desa sing adoh saka ngomahe. Palupi uga banjur diperiksaake menyang psikiater. Lan seminggu sepisan
kudu terapi kanggo mbalekake kejiwaane. Nanging miturut panemune simbae, Palupi ora loro mergo kena gangguan jiwa. Palupi pancen diganggu dening bangsa alus. Mula simbae banjur golek sraya wong pinter kanggo ngusadani putune. Wong pinter srayane simbae Palupi banjur niti priksa kahanane omah. Kabeh papan ing jero omah dipriksa. Uga pekarangan sakiwa tengene. Rampung niti priksa diterusake ritual nrawang kahanane omah. Miturut panrawange, papan kuno kuwi nalika jaman penjajahan Walanda mujudake kuburan massal. Ing kuburan kuwi biyene kerep ana wong dipendhem urip-uripan. Mergo kuwi njalari papan kuno dadi wingit. Jalaran wis ora digunakake lan ora kerumat. Kuburan mau diratakake dadi sawah dening petani kiwa tengene. Nanging lelembut sing manggon ana kono ora padha gelem lunga. Wong pinter mau uga ngandhakake menawa Palupi iku kelebu bocah indigo. Duwe kaluwihan bisa meruwi bangsa alus sing ora kasat mata. Kuwi ndadekake demit-demit padha ora seneng marang Palupi. Ana SD anyar, Palupi bisa nampa wulangan kanthi becik. Atine krasa tentrem, jalaran ora ana sing ganggu gawe. Demit-demit ing omahe ora padha nyusul. Mbok menawa ora ngerti sekolahane Palupi saiki. Nganti unggah-unggahan bijine Palupi tetep paling unggul. Bisa ranking siji maneh. Lan suwe-suwe Palupi krasa kangen karo sekolahane sing lawas. Kangen karo kanca-kancane sekelas lan ibu gurune. Bareng rumangsa awake wis pulih lan tentrem atine, Palupi njaluk bali maneh pindah menyang sekolahan sing lawas. Bapak lan ibune uga sarujuk. Jalaran saben dina repot anggone ngeterake lan methuk Palupi. Dening kepala sekolah lan guru-gurune, Palupi ditampa maneh nganti lulus. Nanging bareng ancik mlebu SMP, Palupi bisa weruh maneh bangsa alus ing jero omahe. Atine wiwit ora tentrem. Senadyan lelembut-lelembut mau ora ganggu gawe dheweke. Palupi matur marang bapak lan ibune. Ngaturake apa sing dialami lan diweruhi. Wong tuane Palupi tanggap. Ora kepengin baleni anake nandang sengsara kaya sadurunge. Omah sak pekarangane banjur didol. Duwite dienggo tuku omah ing papan liya.